Aku baru kelingan cah, lah wingi dikai nugget karo bibikku. Nah nugget tak kene kulkas ene lah wis seminggu ya aku ra ndang-ndang kulkas. Lah buka kulkas ene nugget yo pas tenan iki weteng wis luwe to. Langsung ae tak eksekusi. Lah iki aku mau bingung ya arep apa nih nugget yo digoreng tok. Apa enak gila digoreng tok. Kayane lah mangan ora enek pedes-pedes wis hambar tenan iki. Kaya bapak-bapak sing cintane wis budak. Iki rencane sarep tak sambel lah cah. Lah iki mau tak tinggal ngedoli Pak Cik iki mau malah gosong ta cah. Wis ora apa-apa lah iki gosong saiki. Terano malah dicak ngobrol nih karo Pak Cuy. Lah yo Pak Cuy jerene pas kehilangan motor aja. Nah, motor iki digoning ladang, terus dilene ning ladang ditinggal bubut-bubut suket. Cari ya arep mulih. Ora ono motor iki wis digondol wong. Padahal ya iso lho jam 10 lho. Motor wis renek itu ning ladang bae. Ki motor Scoopy cah, cewu apik. Kita jimo kok dealer rene lah wis 10 tak. Mengko tak postinge cah motor e cah. Mbok menawa ono sing ngerti motor e. Lah iki mau cah iki mau bumbune wis setengah mateng kae langsung ae dijekurne nugget e. Mari ngono langsung ae diaduk-aduk wis mateng cah. Nah ini sarungnya mangan jelali cah iso ben kumane tidak menempel ya toh. Ih penampakan nih cah belas ora menarik. Nah iki mau golek saus sih ora enek to lek nek di saus tau. Ya wis lek kecap wis kayak kecap wis mateng ae cah. Enak iki. Nah iki mau ini kamera depan cah makane dadine mak tangan kiwa.